lamun ingsun bawa rasa kalih kok sampun katuta dening ingkang rayi Pendhe Prabu. Monggo lenggah ingkang prayoga. Pangestoaken jawab. Haryo cecetan. Nuwun paring dawuh kula. Selak nyerang penggalih ingsun rikala sirana sira ingsun terus kang suba cedhak ing Kadipaten Granti. Buktikake wis pirang-pirang pisoanan Bandar Subali ora abiyantara ngarsani. Sinuwun kepareng matur lepat kula bering samudra pangapsan. Iya. Sampun kelampahan. Kula ngesti dawuh panjenengan dalem. Tumuju wonten ing Kadipaten Granti panggih kelawan Adipati Bandar Subali. Nanging sinuwun sasampunipun kula iwetaken menapa to garunanipun sampun 3 ngancik sekawan sono pisoanan agung namung tansah botangaken dhateng panggangipun sinuwun bilih sedaya kala wau sampun katemu kelawan Adipati Bandar Subali. Lah cedhalipun Adipati Bandar Subali balela ing Majapahit. Balela. Yo cecetan paring dawuh. Nadyan kaya ngapa pawatane Bandar Subali nanging kang sira wis ingsun paringi purba wasesa saka ingsun. Apa setidakake Sinuwun boten kirang-kirang anggen dalem nyemutaken kelawan Adipati Bandar Subali bebasan lambe sak tumang kari sak merang ning babar pisan boten dipun gedha malah kepara sinuwun dadosaken pasulayan ingkang ageng nganti Pancakara campuh perang Kadipaten Granti kelawan prajurit ingkang kula kanthi. Ning emanipun emanipun gandeng prajurit ingkang kula kanthi cacahipun kalah kalian prajurit saking Kadipati Wusana. Anggen kula tumuju wonten ing Kadipaten Granti boten pikantuk karya perang campuh prajurit Majapahit kasoran yuda kalah. Kakang Patih Sinuwun Prabu sawetawis ingsun pasrah katentreman wonten ing Kraton Majapahit ingsun nyaliraken berarti tanding pupuh Bandar Subali ingsun adepi. kok elok sanget badhe jengkar saking palenggahan wong trima tangkep jojo kakan bau kada Adipati saking Granti. Bandar Subali miyas kalih ingsun. Kula ngertos sinuwun sakta ngunjara nafsu kersaha dada segara jemuk sabar ngadepi prastawa punapa kemawon menika wonten margi menawi sadalem gego atur kula sinuwun nginaken dhateng panguwasa dalem kedhok kula mustikaning Janaloka ratu menika menang rebolan masisa dening kawula menawi kepan ngersa dalem paring sayembara kangge nyape peperangan Majapahit saengga ing Granti sayembara kala wau boten mawas kere-kere balik balongan saged cilik ngendarat aku mejahi mugi ana panganggep ing mrepah Ingsun tak pikir. Kamu tur menengaken sisan damel cuangken kampratan. Ingsun utusan dhateng Kakang Patih Maudara medal sak jabane rangkah sayembara. Sinten ingkang saged mejahi
Adipati Bandar Subali ganjarane bumi ganti sak gentong lekere. Sabdo pandhita ratutan kena kelawan badhe pesta gendha panjenengan lekpan kula badhe medal saking Palenggan kepatihan nantang jagat bakat semua ondo wis pantes biara saya bola monggo dipun tindakake kepareng ayo jenengan paring suwana ana penampungan ana dibuat pesta dalam prajurit ayo suwana
saben aku awon marang kanca wong saben tak cedhake padha mlayu jare gires mergo wujudku kaya ngene kok apa mbok aku yo ora wae yo mangsa napa yo mulane mbok oleh ora mulih pancen aku golek margane pati mbok iya aku goleki simo kang galak nanging simo mau arep mangsa aku tak jak gelut simone mati mbok anjur aku golek ganteng kang gedhe Anteng adepi aku gelut uga mati kok. Saka judheke ati aku mlebu guwa pengalaman. Aku golek margane pati sajroning guwa. Jroning aku kekesan. Aku turu setengah melek. Ana lengan ing liyit ing alayap. Aku entuk wangsit kok. Wangsit to. Iya. Marcuet bisa dadi wong kajen keingan. Marcuet bisa dadi wong kondang. Saindenging jagat nanging ana saranane kok. Marcuet opo nggih sarane? Saranane marcuet kudu mangsa dagine pangapuramu ya Ayu. Krana tekaku ana ing sapinggire sendang kuwi rada rae. Nanging senadyan to tekaku landhat. Nanging ya orang-orange anggon pendiri rasa tresna karo kowe jan. Kakang Joko. Sampai ora usah dadak. Yen to tresnaku kelawan sampeyan
bedaning kaya semi. Apa dening seminggu lho, Ran? Ya. Ora bedane kaya seminggu. Kan gak terserah Joko kowe lho. Iya kaya ngene iki. Tapi mungkin sampean nambahi rasa seneng banget sampean.
damar mancung cepet bae. Piye kakak? Bayu. Tekamu ana sak pinggire sendang kok playumu lonjong mimis tenane ana kedadian apa to? Piye to Le, aku digerubur anakku marcuwet iki. Diuber-uber lawan marcowet. Yo napa kekarepane marcowet? Marcuwet yang mangan aku dhewe. Arep bangsa sampean. Aja ngomong. Ona aku bocah bagus. Bocah jelonet kebo marcowet. Iya, Le. Apa bener to, Le? Sekabeh sing dikandhakake kelawan simbokmu. Yen to kowe bakal mangsa kelawan simbokmu. Pancen bener. Saranane aku dadi wong jatuh. Aku kudu mangan daging simbok Marcowet. Iya. Senadyan to dikaya ngopo. Kowe kudu eling. Swarganing anak kuwi dumunung ana ing blamakane sikile simbokmu. Yen to kowe bakal mangsa kelawan simbokmu, apa kira kena diarani anak kang duraka? Ben aku anak duraka. Ben aku anak kena bendu. Tak sanggane dhewe Wis, minggir. sepisan meneh aja ya, Le. Minggir. Minggir.